Sederhana. La yuqalu liman lam yattub lam yajib. Orang yang enggak pernah mencari maka enggak boleh dikatakan tidak menemukan. Wa inna ma yuqalu lam ya'rif. Kalau belum mencari namanya enggak tahu. Padahal Quran dawuh falam tajidu ma'an. Kamu tidak menemukan air. Namanya tidak menemukan berarti mencari dulu kemudian menyimpulkan tidak menemukan. Kalau belum mencari namanya tidak tahu. Tapi bukan tidak menemukan. Nah, berhubung tidak menemukan maka Imam Syafi'i mengatakan kamu harus mencari-cari dulu. Setelah tidak menemukan baru boleh tayamum. Iku jenenge napa? Fiqhul Quran. Jadi maknane Quran itu ruwete ngantos ngoten niku. Saiki poe enak wong ada Qurannya enggak, ada hadisnya enggak. Khawarij. Mergo Khawarij Sayyidina Ali mantune Nabi Ali ngono iso takoki. Kok ana mediatoran Qur'ane pundi? Ternyata Sayyidina Ali mau maca wa in khiftum shiqaqa baini ima fa'asu hakamam min ahlihi wa hakamam min ahli. Terus niki sing terakhir kula cerita Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz niku nggih nabung nggih duwe emas nggih duwe nggih kathah. Tapi barang badhe kabudut kondo ning anak-anake. Cung tabunganku mbok ya kena ora ya kena. Sementing aku dongakno saleh. Terus ditanya. Memangnya kenapa kalau engkau saleh ya Abi? Aku nak saleh, iku anakku sampeyan diurusi pangeran. Jadi ana maca ayat apa jenenge wa amal jidaru fakana wa amaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma sholihan. Ing dalam dinane ngundang-undang sapa wa ta'ala him ing kufar fayaqulu moko dawuh sapa wa ta'ala madza ajabtumul mursalin. Madza kelawan apa to ing apa ajabtum jawab sira kabeh al mursalina ing rasul-rasul sing diutus ilaikum maring sira kabeh. Kowe ketika tak utusi rasul nang kowe iku tanggap ambi. Fa'amiyat alaihimul amra. Fa'amiyat mongko dadi orang ngerti atau dadi kapi cekno alihim ing atase wong kafir. Amiyah manane picek. Fa'amiyat mongko dadi kapi cekno alihim ing atase kufar apa lamba pira-pira cerita atau pira-pira jawaban. Ail akhbaru tegese pira-pira khabar utawa masa lalu atau cerita al munjiatu kang nyelametno fil jawabi ing dalam jawab. Yauma idzin ing dalem dinane yauma yunadihi elam ya jidu tegese ora metu sapa kufar khobaron ing siji jawaban siji kalam khobar lagun kedhe kufar fi kang ing dalem khobar najatun tawi dadi slamete kufar Aku mongko kufar kula tasauluna ora saling takok sapa kufar andu sanging jawaban fayas kutun mongko meneng sapa kufar Fa'amaman anak pun wong tabah kang tobat sapa man tobat minas syirki saking syirik menyekutukan Allah wa amana lan iman sapa man sedekah tegese benerno sapa man bi tauhidillah kelawan tauhid ning Allah wa amila lan nglakoni sapa man sholihan ing amal sing saleh manane ada tegese nekakno sapa man to nglakoni sapa man al faraidho ing pira-pira sing diferdono Allah Asa menawa-menawa apa ayakuna ento ana sapa man minal mufrihina saking wong sing selamat kabeh. Aina jinati sing selamat kabeh biwadillahi kelawan janjine Allah. Wa rabbuka te pangeran sira Muhammad yakhluqu iku zat sing gawe sapa rabbuka. Ma ing apa wae sya'u kang ngersakno sapa wa ing ma wa ikhtaru lan sing nentokno pilihan sapa wa taala. Ma ing perkara ya sya'u kang ngersakno sapa wa ing ma. Maka nalagumul khiyarah maka ora ana iku lagum keduwe wong akeh ayil musyrikin tegese wong musyrik ya wong musyrik ya mboten musyrik sami maka nalagumul khiyarah apa al khiyarah to apa hak milih nek wis nentokno pilihane wong liya kabeh ora di hak milih ayil ikhtiyar tegese hak ikhtiyar fi syai'in dalam perkara wae subhanallahi kelawan maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa wa ta'ala amma sing perkara yusyrikuna kang padha nglakoni syirik sapa ngakeh Allah semoga an isyrokihim saking perilaku syirike wong musyrikin
Wa rabbuka te pangeran sira Muhammad ya alamu pirsa sapa rabbuka mak ing perkara tukino kang nyimpen apa sudurum apa dadane pira-pira wong kafir. Tusiru tegese ingkang rahasia ana apa kulubu matine wong kafir ngrahasiakno minal kufri saking kafiran wa ghirihi lan liyane kekafiran. Wa malan perkara yuk niruna kang etokno sapa kufar bi alsinatihim lan desan-desane kufar bidzalika utawa min dzalika saking mengkono-mengkono kekafiran. Wa huwa utawi sa'an nggih wa huwa utawi zat sing ape ditunjuk utawa zat sing ape diceritakno sing duwe sifat enggak terkalahkan iku Allah. Wa huwa Allah iku sapa la ilaha ora ana zat sing wajib disembah utawa kang wujud hakikat illahu kecuali Allah. Allah iku zat sing ora ana wujud hakikat kecuali Allah piyambak. Lawi kedue Allah taala alhamdulillah berhak dipuji utawi pantes dipuji sing paling layak dipuji fit ula ing dalem kawitan maknane kawitan ai dunya tegese dunya wal akhirati lan ing dalem akhirat ai jannati tegese ing dalem swarga. Walahu lan iku kedue Allah sarasan al hukmu tawi sing duwe keputusan ail qada tegese qada keputusan an-nafidu kang mesti terjadi fi kulli syai'in dalam saben-saben perkara. Wa ilaihi lan maring Allah sarasan turja'una den balekno sira kabeh binusyuri tegese kelawan bali utawa tangi sangka kubur. Kul ngucap sira Muhammad di ahli Makkah maring penduduk Mekah zaman iku ara'aitum nyeritakno sira kabeh manane akhbiruni mbok yo mikira sira kabeh ning ingsun to ngekeki kabar sira kabeh ning ingsun. Coba logikano misale ngene insyaallah diparen lamun gawe sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh alaila ing bumi digawe sarmatan ing berkelanjutan to abadi. Daiman tegese digawe abadi ila yaumil kiamat maring dina kiamat. Andekan Allah niku gawe bengi terus menerus man utawi sapa ilahun kang yaiku kang dadi pangeran guiruwah kang saliyane Allah bisa amikum umpama lawan pensangkaan sira kabeh. Umpama Allah nggih bengi terus menerus sapa pangeran liyane Allah umpama ana yakti kang iso nekakno sapa ilah sing guiruwah kum ing sira kabeh. Bidiaen kelawan padang naharan dikse kelan padang. Tatufuna kang golek sira kabeh fi ing dalam nahar al maisyata ing ekonomi utawa pengupo jiwa. Afala tasmauna ana orang rungu sira kabeh dalika ing kono-kono ikilah. Parilan nggih fardal masalah niku pengandian masalah iku umpama Allah gawe bengi terus-menerus. Kowe ora paham sima atafahumin kelawan krungu kang memahami utawa sama atafahumin sami. Fatarjiuna mengko iso mencabut sira kabeh tobat sira kabeh anil isyraki saking nglakoni syirik. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring penduduk Mekah zaman iku itu. Ana ta ora mikir sira kabeh utawa mikira sira kabeh insyaallah umpama digawe sapa Allah anikum ngatasi sira kabeh annahara ing rina digawe sarmadan ing terus menerus ila yaumil kiamati maring dina kiamat. Maniku sapa ilahun kang utawi umpama pangeran wiruwah kang saliyane Allah bisa mikum kelawan penyangkaan sira kabeh. Yakti kang nekakno sapa man kum sira kabeh bilailin. Yakti kang nekakno sapa man kum sira kabeh bilailin lan bengi. Taskunu nakang meneng sira kabeh. Manane tastariku nakang tenang sira kabeh fi ing dalem lail. Minat ta'abi saking ngrasa letih, ngrasa kesel. Afala tusiruna nata ora ngenangan sira kabeh. Ora ningali sira kabeh mak ing perkara antum kang utai sira kabeh iku alih ing atase rupane minal khoto'i saking salah fil isyraki ing dalem nglakoni syirik. Fatarjiu namung kembali sira kabeh andu saking perilaku isyrak utawa andu saking nglakoni isyrak. Wa mir rahmatihi lan iku setengah saking rahmate wa taala ja'ala utawi yen to gawe sapa taala anja'ala lakum kedhi sira kabeh alailan bengi wan nahara lan ing rina. Ditas kuno supaya tenang sira kabeh utawa nglakoni ketenangan istirahat sira kabeh fi ing dalem lail ai fil lail tegese ing dalem bengi. Walita betahulan supaya golek sira kabeh min fadlihi saking anugerah Allah fin nahar ing dalem wektu rina bil kasbi misale kelan kerja. Wala alakum lan menawa sira kabeh utawa supaya sira kabeh iku tasykuruna iku nglakoni syukur sira kabeh. Nyukuri anikmata ing nikmat fihi ma ing dalem
nikmatil laili lan nahar fihima fil laili wan nahar. Jadi kula terangno riyen jing men napa teng akhirat nggih. Teng akhirat niku kemungkinan itu banyak. Ada fasenya, ada beberapa tahapan. Ada tahapan kita ini masih bisa bohong ning pangeran. Terus ada tahapan nggak bisa bohong. Terus ada tahapan kita lisan nggak bisa ngomong, sing ngomong niku ado utawi anggota. Ini masalah-masalah sing dadi perhatian Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ngendikan ada seorang penanya tanya beliau, "Ya Ibnu Abbasin, saya ini baca Quran banyak min awali hatta akhirihi. Dan sebagian yang saya baca itu wajadtu fihi al-ikhtilafa. Di situ banyak pertentangan. Misalnya ada ayat fahum la yatasaalun, bahwa nanti di mahsyar atau di kiamat mereka sudah tidak saling tanya. Tapi ada ayat misalnya waqifuhum innahum mas'ulun. Coba mereka hentikan karena mereka mau ditanya. Terus ada ayat-ayat yang mereka itu sudah sama sekali tidak bisa jawab. Misalnya ayat al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Tapi kados ayat nomor niku. Wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladzi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwalan marrah. Niki rungokno tenan ya. Jadi manusa niku bodoni niku digawa mulai teng donya nganti teng akhirat itu pangeran lah karepe dibodoni. Mulane ketika mereka dituduh atau ditanyakan apakah kamu syirik, mereka masih jawab wallahi rabbina ma kunna musyrikin. Demi Tuhan kita ini tidak melakukan syirik. Ini rukun tenan. Mungkin ketemu jawabannya. Tapi kadang-kadang mereka itu terus gak bisa bohong. Jadi itu yang disebut la yatakallamuna illa man adzina lahur rahman wa qala nawa sowan. Terus ada saat-saat mereka itu sama sekali lisannya tidak bisa ngomong. Jadi itu disebut al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Terus kata Ibnu Abbas, la yakhtalifu alaikal Qur'an. Quran itu jangan menjadikan kamu anggap khilaf. Tiga-tiganya itu terjadi dalam waktu yang berbeda-beda. Terus ini penting kangge peneliti tafsir bahwa setiap ayat yang berbeda itu pasti tahapan-tahapannya berbeda dan konteks-konteksnya juga berbeda. Terus perbedaan itu bisa menjadi hukum yang digeneralisir, yang bisa massal, bisa menjadi hukum yang waqiatil hal hanya dalam konteks itu. Pun wong erung ana wae nganti kowe paham. Nek ketemu pangeran ben langsung swarga. Ini mboten guyon. Misalnya begini. Ada ayat misalnya di surat Taubat, surat sing jelas akhir. Artinya kalau akhir itu dalam ilmu Quran dijamin tidak mansukh, bahwa ayat ini berlaku, tidak dinasakh. Ada ayat wa in ahadum minal musyrikin astajaroka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah. Jika ada orang kafir ingin belajar Quran dengan kamu, ya enggak apa-apa ajari Quran sampai mereka mendengar kalam Allah. Kalau mereka siap belajar kalam Allah dan mau ngaji sama kamu, ya enggak apa-apa. Dijak ngaji. Tapi aja kan nafsiri Quran, paham ya, mau ngaji tok. Summa ablihu makmana, dan harus kamu jamin keamanannya. Oke, itu juga konteks. Ada konteks yang demikian. Tapi para ekstremis sing diapalo kan mau ayat pokoknya nak ketemu wong kafir faktul musyrikina haitsu wajadtumuhum wa khuluhum wa suruhum wa qaudu lahum sulam. Pokoknya kalau ketemu orang musyrik itu bunuhlah mereka, kepunglah mereka, bidik di mana saja mereka berada. Jadi wa qaudu lahum sulam. Itu juga ada konteks yang seperti itu. Tapi ada konteks wa inahadum
minal musyrikin nastajaroka ya fa'ajir. Terus ada konteks lagi misalnya zaman awal Islam, nak kita beda akidah, beda agama ya lakum dinukum waliyadin. Kamu ya agama kamu waliya lan kedua ingsun dini utawi agama ingsun. Kamu jangan ngira bahwa 3 ayat ini beda-beda. Ya seperti itu, ada konteksnya, ada muqtadul hal. Ya ada muqtadul hal. Nah kemudian yang menjadi penelitian para mufassir itu satu, apakah setiap kejadian itu bisa digeneralisir atau waqi'atul hal, memang kejadiannya saat itu ya seperti itu, tapi tidak menjadi hukum yang bisa menjadi makis aleh, menjadi general untuk yang lain, menjadi kias. Misalnya begini, buatan ini ben wong sing sok tafsir ngertos, narang alim merasa kecangkeman, narang alim merasa kecangkeman. Misalnya Nabi di hadis sahih ngendikan ada lelaki, sebagian riwayat itu perempuan, dia itu lonte wong nakal. Bareng dia merasa kehausan terus ketemu asu ning dalan. Asune melet-melet terus pokoke ditafsiri ku kehausan terus dia nyemplung ning kali ning gone napa sumur teng Arab Pak. Angel sumur. Dasar wong rapi yai nganggo sepatu boot ngoten terus mek banyu dicokot. Napa sepatune dicokot terus dia munggah ngeranggeh munggah. Walhasil sukses mengambil napa? Akhire perjuangan tenan. Bareng diombekno asune terus Allah matur nuwun mergo hambane sing rupane asu niku diombeni lonte wae. Terus di sepuro dosane zina. Kamu ndak bisa mengkiaskan nak ngono lonte kudu di asu 10. Mergo ngombeni asu sitok wae di sepuro apa meneh nak 10. Ki geblek nak. Iku waqiatul hal. Wong iku ngalami kejadian ngono, tapi ora iso mbok kiasno. Terus kok kowe bar ngaji, asu sitok Gus mun saged sepuro pengiran. Kulo gadah sedoso. Ora iso. Mergo nak sitok mari di sepuro, nak sedoso. Luwe? Sepuro. Mestine nak kaapian niku nak sitok apik, loro luwe apik, telu mesti apik. Tapi jari Imam Ghazali, iya nak kaapian niku contone ngono. Nak contone obat. Overdosis. Urip ta mati. Jangan-jangan di setiap hukum sing diutarakno Quran utai Kanjeng Nabi itu tidak semuanya bisa dikiaskan karena itu waqi'atul hal. Memang saat itu ada kejadian seperti itu dan Nabi ngomentari seperti itu tapi tidak berlaku untuk umum. Nah berlaku untuk umum terus sampai ngeten, semua riwayat itu asu loh, boten kucing. Boten pitik. Terus kowe ra iso ngiasno ngrumat asu iku mok diobeni tok. Padahal asu ku tak tukokno makanan sing ning toko. Wah, tambah di sepuro dosa. Ora iso kok. Amalane nggih. Wong nak ra bakat ulama, ora usah kecangkeman. Mereka mengkaji Quran hadis ku yo angel tenan. Nggih ku angel tenan. Sing ra kangelan yo mubalek, kok pelang-pelang sak karepe dhewe menyerapati mikir. Nak fatwa ini sering kula kritik. Nak pidatone kula seneng, pancen lucu ya, tapi nak fatwane niku kula kritik. Mergo beda. Tradisinya ulama dengan khutbah atau dengan ya pokoknya dengan khutbah itu beda. Kalau ulama itu setiap hukum sing diutarakno apa niku disambung kaya hukum eksak, kaya hukum matematika. Misalnya ngeten sampean tak bedheki. Cara sampean Abu Jahal itu mendustakan Rasulullah apa ndak? Ndak sampean jawab saja. Mendustakan. Yakin? Abu Lahab mendustakan. Nah cara ulama boten. Abu Jahal sama Abu Lahab itu ndak pernah mendustakan Nabi. Dia hanya punya hitung-hitungan politik. Kalau saya anut Muhammad, aku biasa pemimpin menjadi dipimpin. Tapi hakikat mereka tahu kalau Muhammad itu orang yang benar atau figur yang benar. Niku sing disebut hasadam min indi anfusihim mim ba'di ma tabayyana lahumul haq. Bahwa orang-orang kafir Mekah itu disifati Allah tabayyana lahumul haq. Kebenaran begitu nyata di mereka. Kebenaran begitu nyata itu mendustakan apa enggak? Apa taslim? Iman. Taslim. Mulane sebagian ayat diterangno qad na'lamu innahu la yahzunukal ladzi yaquluna fa innahum la yukadzibunaka. Entek sampean ambek kula.
Nggih mboten. Aku ngerti mat, nak kowe iku tersiksa mergo komentare wong kafir. Dewe apa fa innahum la yukadzibunaka. Hakikatnya orang kafir itu tidak pernah mendustakan kamu. Walakin nadzalimina bi ayatillahi yajhadu. Tapi dasar mereka itu juhud. Sampeyan saiki logika wae, bagaimana mungkin orang punya akal waras kemudian mengatakan berhala yang dari batu itu Tuhan. Kemudian menantang Tuhan yang menciptakan langit bumi, ketemu akal ta ora? Enggak ketemu, wong paling gendeng lah. Iku tetep ra ngarah darani watu niku. Pangeran. Dengan kekuasaan kaya pangeran sing gawe langit. Malane dawuh Allah, fa innahum la yukadzibunaka. Bagaimana konsep Muhammad Tuhan satu yang menciptakan langit bumi diperbandingkan hanya dengan teori bahwa batu itu Tuhan. Enggak mungkin. Kan enggak levelnya. Yang satu jelas benarnya, yang satu jelas salahnya. Terus kemudian kita berpikir ulang, bagaimana mungkin yang mengajak menyembah batu punya pengaruh mengalahkan yang mengajak menyembah Allah. Gak ketemu meneh. Nah itu tradisinya ulama neliti sampai seperti itu. Makanya kesimpulannya adalah kebenaran absolut adalah kebenaran yang musuh kita pun mengakui. Jadi itu fa innahum la yukadzibunaka. Hakikat orang kafir itu tidak pernah mendustakan. Tapi pura-pura mendustakan karena kalau mengakui Muhammad benar, dia dari pemimpin menjadi pengikut, menjadi dipimpin. Itu yang mereka mau disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum. Tapi di beberapa ayat orang kafir dia diceritakan Allah bahwa mereka mendustakan para rasul. Makanya tadi mereka tidak mendustakannya dalam konteks apa? Paham ya? Mereka mendustakan dalam konteks apa? Ya sama, Nabi misalnya ngendikan wong sing ning omahe ngrumat asu, iku malaikat gak par-par. Lan ibadahe ditolak pangeran dihapuskan sekian hari. Mau ana cerita ngombeni asu di sepuro, saiki ana cerita ngrumat asu. Masalah, malaikat saja tidak mau dekat. Paham sing maksud ini? Ben sampean ngerti bahwa meneliti ulumil Quran itu rumit dan itu butuh ulama. Ulama saja jangan hanya baca tapi punya tradisi ahwal. Nak kowe maca tok iku gendeng. Kaya wong maca tafsir Sawi, bariku maca tafsir Jalalain terus diperbandingkan tafsir Ibnu Katsir. Kalau dia tidak punya ahwalil ulama malah jadi setan. Keman ta'alama bila sayhin fa sayhuhu setan. Makanya ada cerita unik. Jadi ulama di sini yo rada unik, yo rada beling tapi belingnya ulama. Ana ulama jenenge Ahmas, wis gak priyayi, senang masjid, labine dicoplok. Bareng labine dicoplok niku guntingi bulu ketek. Napa cara mriki kelek niku? Pokoke bulu ketek, ya diguntingi. Temenan ning jero masjid gak kelambenan. Sing pas iku ana mubalek pidato. Zaman itu Ahmas itu terkenal lah populer. Terkenal. Oleh pidato ini haddatsana ini termasuk haddatsana Ahmas ini terus cerita fadilah salat macam-macam. Terus dari Ahmas, kamu jangan mendengar mubalek itu, dia itu bohong. Terus setelah itu mubalek itu enggak tahu kalau itu Ahmas. Ala tastahiyya, kamu apakah enggak malu di depan orang banyak di masjid? Napa guntingi bulu ketek di depan umum? Boyo desain barang. 5 ada. Kenapa saya harus malu? Ana fi sunnatin wa anta fi kisbin. Termasuk sunnah, termasuk fitrah adalah guntingi bulu ketek. Ana fi sunnatin. Kowe bodoni. Kok bisa saya ini mubalek, saya ini pidato. Anal Amas. Kowe muni haddatsan al Amas, anal Amas sing jenenge Amas yo aku iku. Kowe muni muridku aku ora kenal kowe. Ini penting kalau aturakan karena sekarang orang itu meneliti Islam itu tidak pakai guru. Sehingga cara memahami dia tentang nahi mungkar atau tentang amar ma'ruf, tentang apa saja, itu tidak punya ahwalal ulama. Makanya kalau menjadi ulama, tradisinya selain memegang beberapa literatur atau marojek kitab-kitab sahihah, al-kutubus sahihah, juga ada ahwalal ulama. Ahwal itu satu perilaku konsensus yang diyakini antar ulama.
Ya saya ulang lagi yang diyakini antar apa? Diyakini antar ulama. Ini penting kalau aturaken. Karena ulama itu punya guyonan banyak yang kita tidak pernah tahu. Misalnya begini. Ana wong senengane ngrasani wong. Nah, kowe santri amatir terus ngrasani wong itu dosa ngene. Tapi ulama itu punya pikiran begini. Ana wong misalnya jadi lonte atau maling, terus dadi rasane wong sak desa. Gara-gara kesalahannya sering dirasani dia jatuh. Enggak dihormati di masyarakat situ. Nah, ulama udah takoki ngrasani hukume piye, Mbah? Ya dosa. Lah jenengan nonton yang ngrasani kok gak mbok loroi. Ciri utama maksiat itu adalah dia jatuh. Lahum fid dunya khizyun. Pasti karena dia lonte atau dia maling atau copet. Pasti Allah mentakdir. Ciri khas maksiat itu diantara hukumannya adalah jatuh di dunia dan jatuh di akhirat. Dan awal kejatuhan adalah jadi gunjingan atau dirasani wong akeh.